kanca padha dolanan. Ya tadi kan, ini dong. Korek. Apa iki rene? Rame-rame hidup kekece. Ana likan talindri kene-kene. Kai. Bulane yen disambang kang abe-abe. Kaya Ngeling hati kanca kabeh aja turu sore-sore. gedhok Asale saka tela mata ngantuk iku tambane apa ala-ala gedhok asale saka tela yen ora petuk atiku dadi gelo aja ngono mas aja ngono kadang janji mas aku mongko Gajal niken Iki nembang ira sepot iki mau, Dik. Gajal siji ayo ngaji asoe tono tenan kok arepe asoe Asone aja ning niken. Aku mek asoe tok. ngapa Kowe ki asoe ning lho ning wayang Bratasena ka lho. Asone. Aku mek asoe tok. Kowe mak kecup ngono. siji ayo ngaji loro sinau menera bodho telu golek ilmu telu loro siji kowe iki tak goleke nggon ki lho Ayo gandul dateng para yai. Asoe. Duk kowe iki pikiranmu mek asoe tok lho kowe iki aku. papat salat telat lima perintah agama enam ati ayem papat lima enam Lembar kuwi terus 7 8 sama 10. kok dia nggak cerdas kayak aku gak cerdas Kowe gak cerdas kaya niken Aku lho. ora cerdas, Duk. aku sih tak pikir mek ini asoe. spontan loh ini Jajal. spontan loh Nikene tanpa diwarai iso lho iki mau kok ya. selantem Mesemno. selentem sing ngendi selentem Gantem ka lho, gamelan ka lho. selantem aja slenca ing tembung ngono ya Ya, pas sih, gak apik. Gender tak kena sesender ya bener senden marang pengiran Ora diwarai kok iso. saya tak golek nih katuk ketok kemraket mesti matok Iso. lah nek jedor Jedor. kan lho Aja nyejit timbang tredor. ana gambang mas Gambang. ana Ana bonang bonang, ki ana bonang aja seneng klebon barang sing ra wenang. Asoe. asem lho iku golek iso niken wis cerdas ora iso ngono Aku. wah usah Ora niken itu sumputan lho, ora. Loh, iki lho. Ora dibisiki sapa-sapa iso iki mung jane Mas aku Bocah iki pancen sing petuk agi iki yo. Bocah iki asine iki lek perkara situasional bocah iki pinter, Pak. Iya, iki sinden milenial. jale tuh ya pancen abahe menika Nggih. sampun paring mandat ket kala Nggih. wingi sing penting bengi iki Nyanyi. abahe ngajak bahagia ya Iya. ngajak seneng Iya. bagi kebahagiaan insyaallah kebahagiaan ini semuanya akan menjadikan ridho dan hidayah pikantuk berkah pangeran sang Gusti Allah Subhanahu wa Amin, taala amin, Amin. wis karek sampean nyanyi engko bari om ngono Coba Nduk
manut panjenengan pundutane wis manut mawon kok bar iki kan Abah minggah bebarengan karo awake dhewe. Ning sadurunge niken ben ngaturi panglipur buat warga masyarakat sing padha pareng rawuh wonten ing pondok pesantren menika, juga buat kanca-kanca santri Al Badru Alaina. Al Badru Alaina. Nah, kene iki enek jingle. Al Badru Alaina. Abahmu. Gus Audin. Oke. Pacar berlian. Luar biasa. Iki nduk, ngene iki. Kowe nek ning kene wis ngapal iki berarti kulino diundang. Oh iya. Kowe iki ana pundutan saka Bunyai, Nduk, tembang lawas, tembang lawas. Apa, Papa? Anu sing bongko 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 bongko. Apa kuwi? Kone terakhir aja diwehi mek bong tok terakhir. Kebablasan lho. Wong iki tembang iki kebablasan angel lho, Tuk. Marai helmmu pink mari. Gak aku Mas aku. Coba kagem bawa nggih. Iya no, ya bawani. Iki lagune Anoman Obong, Niken menjadi vokal. Niken sing nyanyi. Sing nyanyi. Wis sampean. Kok aku iki sing dadi anu. Cara anune Dasamuka. Lah, kayak Anoman sing pas kobong. Oh iya. Nah, pas kobongane kluthuk, pas kobong. Aku gelem lek pas kobong tapi aja kaget ya. Mulai nek suara mak kemritik. Luas aku. Caritane. Sepira di. Nah. Ki tembang lawas banget spesial pundutan saking Bunyai cah bagus. Nggih. Nduk Niken Salindri. Nah, karo didongake nduk Gus R. Heeh. Gus Nika R. ya. Gus R kalian Abah. Oh, Niken ben menyapa Abah dulu. Niken menyapa Abah dulu. Abahamu. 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 Sugeng dalu. Mugi-mugi sehat selamat. Amin. Sudah? Gus Audin. Menika Gus Audin. Gus Audin. Ya, Gus Audin nggak pakai lipstik. Itu pakai. Celak. Soalnya pakai itu Sunah Rasul. Biasanya lagi celak kan nggak lipstik. Lah iki tau gawe celak kirengan malah koyo ndruwo. Enggak, tapi ini udah pakai lipstik kok. Sudah. Sakit lipstik sudah. Tapi tadi merah, tak gue makan guli lah kok deletek. Asoy. Neno nano, sakmono, cah bagus. Den, Sik jajan sik. Ceritane wayang Jawi Anoman mere. Genten Mas. Genten. Hing praja ngalengka raja. Ayo. Tutup. Oke. Raja arane ayo Mas Klitik ayo gawe geger nyolong TV cangkeme kurang ganggu kowe Sinto. Zaman Anoman kuwi urung enek TV. Sinto iki ora ndek apa-apa. Konsentrasi. Gawe geger nyolong Siti. Weh nular-nulari kok. Sinto. ayo gentenan Anoman. sampean lho kudune Ayo. Maju tuh. Anoman cancut Sare aku. tumandang cepetan Iya. ngalengkowo Bisa. dadi amu
kobong gede nyeluk pemadam kebakaran. Ngaryo Jroning Nang praja. diaku kowe. Kobong gede jroning praja njaluk Lah iya, dadi iki nyeluk pemadam kebakaran ben kobonge ora gede ngono lho. Mas aku. nyawi bojomu. jroning praja Ki musiknya digarap piye? Versi gamelan apa versi musik? Kolaborasi dengan Kolaborasi gamelan ya. Inem rolulu. Tak tonton nih. iki nek anu Tengok-tengok koyo ndelok dagelan iki. Apa lha kuwi kanca-kanca hadroh kok pene to kaya. Ditabuh karo gamelan karo musik dadi siji. Nah, Gus, ngomongi. komposer sampean komposer. cara lawas ya, Gus. Pinem rolulu ro pinem pinem rolulu. Pat mo. Dang, dengan plak. Wah nek engko pas wae, Gus. Pas wae nih. Mungkin karo hadroh nggih. Wae niku nggih. Sik, sampean dadi anu to. Dadi kondektor kae to. Kondektor nabrak cengelmu. Apa ngono kae? Kondektor. Kondektor. Komposer. Ya tatanan Ruk ben kompak tut. Nggih, Mas. Pinem Spesial lho iki. ya. ya Tonton lho, jomblesan lho. Tabuhan. Mas tengok. Mas aku urung kok. Kowe iki mbok getaki, mbok mirsani Gus Audin lenggah niki lho. Izin ya, Gus. Lah. Asoy. Yo, Anuman, obong, asoy. Sikat. Abang. Iki nabuh. Kok malah ndongak. Iki berarti cara dangdut. Oke, yo. Plak, dung. Plak. Keplak. Kuwi guse kok mau goblak-goblak. Mas, ngene Tanganmu abuh kowe nek plak lambemu penak sing nabuh ki ya gringgingen. Ngene lho, nenono detak tak dik tak ngono lho. Tuk kowe kok kono ben rada genah nek ngabani kanca-kanca. Nah, abanono. Nah. Yo, Delok. tek. Sini. Sangkoke dudu. Yo, wis karepmu monggo. Ya, Pak. Tak didik yo. Awas. Kalem. Terbangmu ki lho, Bos. Pengko ndak tak wehi asoy. Iki kok malah Genahno nek sing dituthuk kuwi terbange. Terbange iki lho tabuhan. Paham to ora? Paham lho mboten? Lho kok malah Iki kolaborasi lho, Tuk. kolaborasi lho. Iki tak toto tenanan lho, Bos. Iki sing nyanyi iki Niken Salindri lho. Nah. Awakmu jarang-jarang perlu Niken Salindri. Profesional lho. Iki profesional iki penyanyi iki kok ngendi-ngendi lho. Nah. Lah kok rumah samu sampean iki aduh gitu. Ya-yaan syukur kobong tanganmu ayo. Kobong kowe. Kualat kowe kaya. Anu, Gus, ngapunten nggih Gus nggih. Tenanan iki sekali lagi tenanan. Tenanan ya. Iki nyanyi Niken Salindri lho iki. Lah ora Niken Salindri sapa kok sing Iki penyanyi top loh. Plak bisa kan plak. Terbangin tabuh ben apik. Jengising di sini. Ya.
Sikat. Ya, joget ono tuh. Alhamdulillah ya. Jih sehat. Dangu kula mboten mirs ningali jenengan jumeneng. Alhamdulillah ing dalem menika panjenengan saged jumeneng. Iki yo ramung Niken Salindri tok bintang tamune. Anissa Bahar teko iki lho. Endi? Anissa Bahar. Anissa Bahar. Sanju. Sanju ijan ora nyanyi mangan semangka tok. Ya ora apa-apa ning kene butuhe seneng kok ya. Anu tembange manut cah loro iki manut panjenengan. Duduke mau ora apa-apa, liyane juga enggak apa-apa. Nah. Oh apik nduk wis kuwi wae. Nyapa? Wes nyapa. Wis kuwi wae nduk, wis apik. Iya. Ninggal Nah katresnan. niki Pak. Ninggal Nah, katresnan. satu temen aku Gak, mau gak. sing sampean takoni Mbak Ika. Langsung tudak tutak ya ben Oke. rodok gayeng ya. Pengen tak takoni lho. Oh alah. Heeh. Siap ya Mbak Eli. Ya trik tudak tutak kuwi. Ika. Kresnia. Buat Albasra lainnya berkah selalu. Buat Romo Jayamu. Sukses selalu, berkah selalu, sehat selalu. Piye Ken kabarmu Ken? Sing nembang iki sapa? Kresnia. Iya. Ler ewer. Nangis sajane nalika sliramu Ah, tenane. Ger. Tas dolan ning Gunung Kelut iki. Awas. Kumpul. Jalanan out. Taun nono. Katon-katonen sliramu bae.
kapan-kapan pedahan ning Solo. Ayo. Jamplang sisih. Awas. Oh ya. Aja lali pangalenku. Apa ya tenan no ya. Napa, Pak? Aku ora apa-apa, ora duweni apa? Tresno. Tresno, enggak apa-apa to. Bakal tak Apa ora duwe tresno tenan ora apa-apa. Lu kan apa nak isi hati to kuwi. Tidak boleh, karena hidup tuh penuh dengan cinta. Tidak boleh. Jadi piye maksudnya? Kudu duwe cinta. Lah iki tembangnya aku ora apa-apa ora duwe tresno. Loh, tegese ora Kula duwe. iki nek nggih lagu wau lak esen guyumu dua. Esem guyu dua, heeh. Aku kelingan karo kowe wong ayu. Heeh, terus Lah susan iki moh nampa. Oh napa? Aku ora apa-apa ora duweni tresno Lho, lah bakal apa? tak simpen ning jero ning dodo. Wo, tresno sebelah pihak to. Mengko ning sing tresno ki meng kowe tok, kono wis digawa wong ngono to. Sing dingendikake abahe. Hah? Wong ki ora butuh ning kene, ning kono. Nah, ngono. Nek mesti ning kono ki ning pian. Lah nyapa kowe kok ning kene? Ning gendeng. Ora lho. Jarimu ora butuh ning kene ning kono, kok ora menek kono. Durasi. Lho aman. Aman rumahku. Ternyata kowe iki sembarang kok ya. Saestu. Mula Gawe niki lagu iso. partenipun kula kali abahe sing penting nyanyi. Lho iya no. Berarti kula tak nyanyi mawon. Malam hari ini ternyata kowe nyanyi ya apik, kluthuk nyanyi ya Nggih, nggih. luar biasa. Pancen bengi niki kostum kula niki ngenteni blangkon. Heh? Kowe kapan-kapan mbok gawe grup nyanyi wong kuwi jane lagumu ki nek pira to, Dik? Dalam Lagumu nek pira? lah nek tigang dosa enten to, Mas? Lho. Pripun to jenengan? Kluthuk lagumu nek pira? Karo tengah. Heh? Aku karo tengah niku lho. Karo tengah. Lagu ki yo sing akeh ngono. Oke, lagu wis oke. Niki lho dua lagu kula Lagu medley. wis oke tapi ra tau rekaman ngono lho. Oh ngono. Dua lagu kula medley. Medley. Ben kula mboten gadah tanggungan kali Gus Audin karo Apa? abahe. Sisan kula nek nyanyi niki ban iki jagongan. Dua Terus lagu. bar kowe arep medun ta? Mesti dua lagu medley, mungkin tambahin satu lagu koro, lagi lah. Terus papat lo kacang. Jadi Ngene. Bacut nih kali Hadro. Siap. Oh, iki jenenge balancing. Balance. Balancing. Oh iya. Oh niki anu sepatnya lagunya Mas Gluduk. Oh iya, sepatono sih. Coba. ah, Nah ya kupingmu. sing dengi lho, Pan. Ku mlebate lho. Minor kuwi. Benar. Nah ngono lho. Le, kowe iki lek latihan teko to rumah saku. Sing nyanyi sapa? Sing doang sapa? Mega. Ku mlebate godhong gedang. Pan Malah biasa lho Pan iki. Ya pas mek digolekne godhong gedang iki pas. Ku mlebate godhong gedang. Lah iya. Kang ketera angin ning wayah awan nambahi
Rasa kangenku padamu sayang. Manuk emprit wirawiri bebarengan sinambi muni-muni. Tresno ning desa iki. Kaya ngece aku sing lagi dhewe. Asik. Soe. Aku ra bisa ngapusi apa sing tak rasakne dina iki. Aku kangen padamu oh, kekasihku. Asik. Aku mung bisa mbayangne bebarengan linggo jejero kowe. Aku bakal ngungkapne sing tak rasakne. Bersandarlah di pundakku, bakal tak elus-elus rambutmu. Lan aku bakal ngomong, aku sayang padamu. Aku aja mbok lalekne, aku aja mbok tinggalne. Mbok kepiye datine, aku urip tanpa kowe. Aja susah, oh sayangku, aja nangis ning ngarepku. Aku ingin dirimu hidup bahagia selalu bersamaku. Hidup bahagia selalu bersamaku. Iki mengkaryani Kluthuk. Iya. Wah, luar biasa tepuk tangan buat Kluthuk. Ternyata nggih lagu ya iso. Biasanya tepuk tangan untuk tukang diesel biasanya. Ora apa-apa. Ning anu lho, ketok saka saire aku mengamati. Kowe iki termasuk wong lanang sing emoh ragat. Kok saged? Wong iki nek tresno ki ragat to cah bagus. Kaya klitik lho, dijak ning terminal. Terus dijak ning kamar kon mesem lan guyu. Lah iki apa? Godhong gedang, manuk emprit. Ning kebonan lho ki nek anu. Jan kuwi ra gelem ragat kowe iki. Sesuk tak gantine manuk blekok ya. Mas aku. Cah ngrayu cah wedok, manuk emprit liwat. Godhong gedang. Nek kok kaya ikan Antoni ambiyen dirayu godhong gedang. Tembange apa? Tembangnya nggih. Napa? Tembangnya apa? Tembangnya napa niki? Begitu kowe tak nyanyiin iki grogi to ketemu aku. Aku grogi. grogi ya. Kowe kuwi ra nek sapa-sapae grogi ya kuwi banyak. Tembange tetep anu, engko ayang-ayang ben apa ayang-ayange apa piye apa? Anu kae mau. Lintang asmara mau. Lintang asmara jare. Aku Wong ayu kuwi apa? Wong ayu. Kuwi karo kritik. Oh nggih. ya situ ae. Kowe kan ya saurane serba aja kukur-kukur to rumah aku. Iki jane pelawak ra tau Enggak, adus. Pak. wis tak omongi to kowe. Wis tak omongi suwira mam daging, mak mledus. Ngene iki alergi gatel kowe. Abahe lho jak mam sate ning mburi. Sik anu penyegar semangat. Oh. Abahmu. Jos. Gus Audin. Oke. Alaina. Saya. Pajar Berlian. Luar biasa. Pesona santri. Selalu di hati. Iki lho, pengendange sing anyare melu ngene lho sing anyar. Yano ki wong lawas apa ngamek ngene. Rumah tahu. Yo, apa lagune iki? Nek tak asmara. Nggih. Yo pilot barang, pilot barang. Ral. Ah. Wong. Lah iki rada dicengkok. Male cara Arab. Lah nuansane teng mriki kok. Ya religi. Wong ayu. Wong ayu. Tresnaku kinarya tamba susah jroning batinku
terpacu dalam. Nggih, sak ramban Cakra Budaya karo Mas Klidik, engko sing sak ramban Gus Audin nggih. Siap. Oke. Sika. Mega. Moga-moga lintang asmara iki bisa madangi tresnamu ya, Mbak ya. Amin. Tak tungane doa terbaik untuk kamu. Oh, mudah-mudahan semuanya bahagia. Siang Ya pang kowe sing tak tresnani ning jero ati ratri ra ono liyane mung aku dadi ra bakal bengani tresnamu lan tresnaku sehidup semati ora bakal tak larasi tak gawe sana saiki nganti besok marang sang Tiasulati. Rasa kangen angin putih Minang bulan dadi saksi Ubayane. datang belenjani janji sebaya mati sebaya mati Wong ayu tresna ku kinarya tembang susah jroning batinku. Wong bagus santap narasa Bareng sengno ta bagus. Oper Senatku pesona santri. Gus Audin Iya. Bose urung senajan ngarungi banyu segara tresnaku ora bakal seno senadyan nyawa Gus Audin. Mas tresno ra bisa musik. Nah, ngono. Bas baso Oke, terima kasih pesona santri luar biasa. Ki tombo ngantuk.
Iki wong ki nek wis tresno ora bisa dipisahno. Contone kaya awake dhewe karo pesona santri. Kaya awake dhewe kalih abahmu. Nyatane abahmu tindak nganjuk Mas Kritik dek kapan kae ya dikanthi. Mas Kluthuk ya tuturi. Tuturi kula. Handayani. Handayani nggih. Heeh. Iki ngeten ya Cah Bagus ora krasa jebul wis meh. Siap-siap. Meh subuh. Aku tak netepi kewajiban sawetara sing baku coba pamit kalih abahe rumiyin. Ingkang wigati nelaking ing panuwun dumateng abahmu lan ugi sedaya para jamaah ingkang rawuh ing dalu menika. Karo anu ya, Mas Kritik kan sering ning Tulungagung to. Engko nek malam Rebu Pon diusahakan hadir sini ya. Aku mesti rene, lek pas longgar maksudku. Longgar. Malam Rebu Pon lek pas longgar engko bareng-bareng karo aku sepedaan rene. Nah. Anu Mas, ratingmu akine dibenakne gak kaya dengi. Menggok ngatur. Mas aku ora apa-apa pancen tak wae swara pitik. Ya Mas Kritik. Mboten kathah ingkang dipun aturaken abahe sampun cekap. Nggih. Namung kula sebagai pelaku seni mengemban amanah budaya insyaallah sedaya ingkang dipun jangkah kinabula pikantuk ridho lan hidayah saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah sedaya pinanggih rahayu wilujeng widodha tebihna rubita ing sambikala bagya mulya katentreman mayungi keluarga besar Al Badru Alaina. Allahumma amin. Sowan wonten ngersanipun Ndara Janaka ya. Sing baku Al Badru Alaina tetap jaya, abahmu tetap jos, Gus Audin tetap oke. Pajar Belian tetap luar biasa. Sowan ngersani Ndara. Terima kasih. Yang lunging kadung malengkung lir kawesan malah kareng. Gonceng langit kelap-kelap katon lir kintane ngalis lumaris sagandrung sabarang kadulu wukir moyak mayek Sagung Tias Bali Waradwari Sumitra Tanaya Paranreh Wandeng ngareni Ndara Kresna karo Ndara Werkudara barengan karo Ndara Janaka ya, Truk. Ya. Iki jenenge kerukunan gong. Heeh. Nala Gareng Petruk lan Bagong rampung ana nggonmu suka parisuka. Sing baku dina iki Panjenengan lan Kakang Semar klebu Harsuna lan Werkudara. Kapon nyata bakal sumusul marang para putra-putra Pandhawa kang dina iki gawe ontran-ontran njaluk baline Ngastina saka tangane para Kurawa. Lho, masa bumi gonceng langit kelap-kelap katon lir gintaning alis risang mawe gandrung sabarang kadulu
Mukir moyak mayik sagung tias baliwur wah jramprong wonten dawuh Kakang Mas anakmu wis sanggeni wani lancang njaluk negara Ngastina mongko durung titiwahyane mangsa kala kula mboten mangertos mboten namung anak kula ning putra paduka Garuka Cantareja Antasena inggih nderek apa iya ngestakaken dawuh nek ngono ora apa-apa malah mboten napa-napa lha anake melu kaya ayo disusul Kakang Semar wonten dawuh Den ana sambunging kandha tunggal kandhane seje critane nanging kaya bareng mangkate ingkang mapan ana ing alang-alang kumitir yen ngundarandir bawana sapa to tumrika panguwasaning jagat Sang Hyang padha winenang ingkang kapanyata nyumurupi swasana jagat raya ingkang sami gonjang-ganjing saka pakartining Sata Kurawa ing pangangkadatan Saranta praptane Bambang Wisanggeni Kyosowan, apa ning alang-alang kumitir? Pukulun, kula ingkang sowan pukulun. Donya ora sangga winduwian amung lir gumampang mletik manca Allah kepareng kula ingkang sowan mapan ing ngarsa paduka pukulun Sang Hyang padha menang tanpa tinimbalan kula nyuwun pangapunten do pukulun napa nyata dene samangke anggen kula sowan menika awit saking kawratan raosing manah kula nyumurti swasana jagat Ngastina ingkang ngetosipun kula menika mboten menapa-menapa. Negara Ngastina dipun wengku dening Wadaryudana mboten menapa-menapa. Ning nyatanipun Sagarwa Prabu Duryudana menika kedah tumindak ingkang becik nyatanipun iba kosok balen. Ngastina wonten astanipun para Kurawa mboten mulya nanging malah rekasa utawi rusak katentremanipun. Mboten wonten kamulyan ora ana katentreman sing ana mung sesambat suker lan sesakitan. Kula nyuwun kali damar. Lajeng kula suwun negara Ngastina ngersanipun Wadaryudana jebul nyatanipun sampun dipun tata saderengipun. Wonten Nalindra ingkang murang tata ingkang mbebantu dhateng Wadaryudana. Prabu Manik Maninten ingkang tetela sekti mandraguna. Kadang kula Kang Mas Gatotkaca, Kang Mas Antareja dipun dadosaken reca. Kula nyuwun senjata pitulungan pukulan, kula nyuwun senjata pitulungan.
kemari palo jinawi Milahing sekaring bawana langgeng mangastung para sidhem permanem wisanggeni ulun ngerteni apa kang jeneng sira sandang kapanyata dina iki kita marak sowan ana ngabiyantara ulun tanpa ulun timbali yekti ana wujuding dahulu lan perkara negara Ngastina iku ora bakal kita pondhong yen durung liwati wujuding galenganing kahanan ingkang diarani perang jagat kaping 4 ya kuwi Bratayuda Jaya Binangun. Sebab jroning Bratayuda kuwi ana sing diarani perang suci sirnaning angkara murka dening tumindak ingkang utama. Arepa jeneng kita mentrang kaya gendhewa malang-malang kaya perbatang yen nyuwun negara Ngastina ora bakal bisa bali ana tangan kita yen durung Bratayuda. Nanging wis anggene aja nganti cilik ati. Merga saka kita nengenake wujuding kapersayan kelawan ulun kita banjur munggah ana ing kahyangan tanpa ulun timbaling pengangkah ing kono bakal ana kanugrahan kang mungguing dina iki ulun paringake marang sira ora ana liya ya ki wahyu gada inten gada wis marani wujuding lambanging kekuatan iwa dene inten kuwi kaendahan kapanyata yen to jeneng sira ndarbeni kekuatan ndarbeni wujuding kasantosan aja nganti ora tumindak becik tegese gunakna kanthi nentremake jagat raya tetulung marang pepadaning wong kang nandhang kacingkrangan gada inten utawa wahyu gada inten tampanana wisanggeni matur suwun kulon matur kowe panuwun ingkang tanpa pindhan kula malah nampi wujuding kanugrahan tampanana gada inten niki kanggonen kekuatan lan ngusadani kadang-kadang kita ingkang dadi reca lan eling dene elingna wisanggeni manik maninten iku dudu sadengah manungsa dudu mungsuh kita pasrahna marang Ismaya utawa Semar Badranaya nyuwun pamit madal pasih lan pukulun. Kakang Antasena. Aku wis oleh tamba, Kakang. Kakang Antasena lho. Manguwa paksi manyura sawung klura analungi wancine wos kakatenjang ayara wangami witi netepi rerukun lima mrih yuwana kang sinandhang ing donya tumekeng akhir ing
Kowe golek tombo kok malah nggo cuthik iki piye to, Ni?